Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 203. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qur'anu yaqulu ala sabilil misali 'ala zina. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Al-Qur'an utawi Al-Qur'an yaqulu iku ngendika sinten Al-Qur'an ala sabilil misali tetepe ngatasi dalane permisalan utawa contoh zina saking zina utawa tentang zina. Innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila. Innahu stune zina kana iku ana apa zina fahisyatan iku penggawian kang ala wa sa'alan Allah apa sabilan apane dalan. Lakin la yuqaddimu manahija rostihalati zina. Lakin la yuqaddimu tetapi ini ora ngajuake apa Al-Qur'an, mengajukan apa Al-Qur'an manahija rostihalati zina ing piro-piro metodologine bahas piro-piro keadaane zina. Wa kashfi mada tafashi dhahiratil bagha'i lan ngungkap membuka cakupan tersebari fenomena pelacuran. Angel kan bahasane bahasa kontemporer. Wa kashfi mada tafashi dhahiratil bagha'i lan apa mau buka utawa mengungkap cakupan tersebari fenomena pelacuran fi mujtama'in ma ing dalem endi-endine masyarakat sosial ya. Wala kaifa yatimmu tasmimu istimrari istibyanin. Wala kaifa lan ora kaya kepiye yatimmu dadi sempurna tasmimu istimrari istibyanin. Apa iki bahasane bahasa Indonesia wae, ora iso basa Jawa. Sketsa aplikasi penjelasan. Tasmimu istimaroti istibyanin, sketsa aplikasi. Istimaroh itu aplikasi, istibyanin penjelasan. Awistiqsoin utawa pengujian lil aroi maring piro-piro pendapat fidzalika ing dalam mengkono-mengkono halatu zina wa kashfi mada tafashi dhahiratil baghain. Bal in dua la yuqaddimu manahija walal aliyati lan ora ngajuake al aliyati, maksudnya ing ya al aliyati ing piro-piro perangkat al juz'iyata kang bangsa juz'i kang bangsa perincian li ta'aqu biha maring nafsirake al aliyat al juz'iyah ta'aqu basyarti kelawan penafsiran sing bangsa syarat. Innama yuqaddimu angin pestine ngajuake mengajukan apa Al-Qur'an mabadi'a ing pira-pira asas utawa pondasi wa ahkaman lan pira-pira hukum takriyi matin tegese pira-pira nilai bil qauli kelawan pengucap awir rafdi utawa penolakan wa ahkaman lan pira-pira hukum fi'liyatan kang bangsa penggawean lil mauqifi kedue posisi. Yo angel posisi basa Jawa niku apa? Lil mauqifi kedue posisi as-suluki kang bangsa budi pekerti wal ma'nawi lan bangsa ma'nawi min dhahirati saking fenomena iki ora motivasi iki papat wala taqrabuz zina lan aja padha marek-marek
marek-marek sapa sira lan aja padha marek-marek sapa sira az-zina izina az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Az-zaniyatu tawi wong zina wadon waz-zani lan wong zina lanang fajlidu mongko jilita sira kabeh kulla wahidin ing saben-saben suci minhuma saking az-zaniyatu waz-zani mi'ata jaldatin kelawan 100 jilidan. Fal bahisu mongko utawi wong kang bahas ya ta'arradu iku ningali sapa al bahis li muskilatihi maring masalah zina adh-dhahirati kang bangsa dhahir mahallat dirasati kang dadi panggonane pembahasan utawa pelajaran kaifa ma'amkana kaya kepiye kaifa ma'amkana kaya kepiye ana utawa mungkin mungkinake sapa al-bahis lahu maring zina min toro ikir rosdi saking pira-pira dalane bahas meneliti wal mulahadati lan mengobservasi atau meneliti wa yajtahidu lan berusaha sapa al-bahis fil iqtirabi ing dalem olehe mareki minha saking al muskilah min kulli tariqin saking saben-saben dalan baida anna kulla dalika baida anna itu terjemahan bahasa Indonesia ini hanya saja ini bahasa Jawa ini apa baida anna dalika hanya saja setuhune saben-saben perkara kang wis tunitur masyrutun iku den syaratake rupane syarat ayyakuna apa yen to ana apa kullu dzalik tahta midhallati iku tetep ing dalem payung wa sultanil qiyami lan kekuasaane pira-pira nilai wal ahkami lan pira-pira hukum wal mabadi lan pira-pira pondasi wal qawaidi lan pira-pira kaidah allati hiya al-qiyam wal ahkam wal mabadi wal qawaid yarshuduhu kang bimbing hu ing yarshuduhu kang bimbing hu ing al-bahis ilaiha maring allati apa sing bahas sing bimbing apa al-Qur'an apa al-Qur'an wa khulasatul qawli utawi kesimpulane pengucap innal qur'ana iku setuhune al-Qur'an laisa iku ora ana apa al-Qur'an kitab idrokin iku kitab kanggo mangerteni lil waqi'i maring perkara kang tumiba au ma'rifatin utawa ora kitab kanggo mangertosi lil wujudi maring wujud innama huwa yang pestine utawi al-Qur'an wahyun iku wahyu yadbitu kang ngatur apa wahyu hadal idroka ing ikilah mangertosi wa yadbitu lan ngatur apa wahyu hadhil ma'rifata ing ikilah pengetahuan wa yuwajjihuhuma lan ngarahake apa wahyu huma ing al idrok wal ma'rifat ila anasirin maring pira-pira unsur utawi bagian muayyanatin kang tertentu ilawa ta'ala annahu yuqawwimu ilawa ta'ala itu arti bahasa Indonesia tapi arti bahasa Jawa nih ilawa ta'ala annahu sebagaimana angel sebagaimana sambil tulis saja ilawa ta'ala annahu sebagaimana setuhune Al-Qur'an yuqawwimu iku jelasake apa Al-Qur'an al-hadal waqi'a ing ikilah kejadian wa yuhaddidu lan batasi apa Al-Qur'an at-tawajjuha ing ngarahake al-aqwama kang luweh jejeg nahwa hadal waqi'i ing arahe ikilah perkara kang tumibuk utawa kenyataan wa yunazimuhu lan ngatur apa Al-Qur'an hu ing
hadal waqi wa yuslihuhu lan beneri Al-Qur'an hu ing hadal waqi. Jadi iki mau sing awake manani itu penjelasan lanjutan saking napa sing kita bahas hari yang lalu. Gimana kok Al-Qur'an itu kitab hidayah. Jenenge hidayah itu cuma nunjukake. Nggih. Hidayah niku cuma nunjukake. Nunjukake dalan misalnya kaya wingi. Ya awake dhewe kudu melangkah sendiri untuk menuju ke jalan tersebut. Al-Quran tidak bisa dikatakan sebagai kitab sains, kitab fisika, kitab kimia, kitab matematika, dan seterusnya. Al-Quran juga tidak bisa dikatakan sebagai kitab informasi berita, tidak bisa. Meskipun di sana ada informasi maupun berita. Penjelasan lebih lanjutnya adalah Al-Quran tidak memberikan atau menyediakan kepada kita jalan-jalan untuk menyelidiki hal-hal yang sudah terjadi atau sedang terjadi. Semisal ada perzinaan di mana-mana, ada tempat pelacuran atau tempat diskotik dan seterusnya. Al-Quran tidak menyediakan metodologi khusus bagaimana kita meneliti tempat pelacuran tersebut. Tetapi Al-Quran meletakkan dasar-dasar tentang keharaman zina. Contohnya dalam Al-Quran, innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila wa la taqrabuz zina az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Ini semua adalah pendasaran dari Al-Quran. Maksudnya ini Al-Quran mengasih dasar buat perubahan sosial, tetapi Al-Quran tidak menjelaskan secara rinci bagaimana perubahan sosial itu bisa terjadi. Misalnya ada tempat perzinaan atau tempat prostitusi. Kamu baca Al-Quran dari Al-Fatihah sampai An-Nas, itu nggak akan nemu bagaimana cara membubarkannya. Cara membubarkan prostitusi itu nggak tahu loh. Karena Al-Quran tidak menyediakan cara-cara tersebut, tapi menyediakan batasan-batasan bahwa zina itu haram. Pun di sini itu masalahnya begitu kompleks. Contohnya kompleks gini. Kita itu punya guru namanya Mbah Sa'al. Ya. Mbah Sa'al ada yang pernah baca bukunya ya? Satu pun. Fikih sosial misalnya. Atau apapun lah. Masalah problematika umat ini. Jadi Mbah Sa'al begini ya, salah satu. Mbah Sa'al itu berijtihad untuk tidak membubarkan prostitusi. Prostitusi ngerti ya? Tempat pelancuran. Ya itu bahasa fikih, bahasa yang vulgar ya. Padahal kita tahu kalau kita membaca Al-Quran batasan-batasannya itu jelas. Al-Quran melarang orang untuk berzina. Lah, Mbah Sa'al itu termasuk ulama yang setuju terhadap legalisasi prostitusi. Legalisasi maksudnya itu prostitusi ada payung hukum dari pemerintah. Wah, geger waktu itu tahun 80-an sampai 90-an. Iku Mbah Sa'al dicerca oleh para ulama-ulama sing konservatif ya, ulama-ulama sing rada kaku. Maksudnya piye kok? Berarti kamu menghalalkan zina? Enggak. Mbah Sa'al itu enggak pernah menghalalkan zina. Padahal jelas ya, redaksinya itu adalah legalisasi terhadap prostitusi. Jadi payung hukumnya ada. Tujuannya adalah lihifdin nafs walihifdin nasli. Jadi menjaga keturunan. Nanti ada kaidah-kaidahnya itu ada. Mbah Sa'al tidak menghalalkan zina, tapi bagaimana Mbah Sa'al itu memayungi hukum prostitusi agar prostitusi itu ada di situ dan tidak tersebar di mana-mana. Misalnya kan dalan-dalan yang tiba-tiba dalan-dalan yang banget ayo nong nawani piye jan. Oh itu seiki ketika prostitusi yang dulunya itu dilokalisasi, maksudnya ditempatkan di satu tempat. Gara-gara dibubar kayak wong kan malah bubar. Sing asale wong meh golek-golek sesuatu ning kono, malah saiki orang golek-golek ditawani. Lah iku emang jalan-jalan ning bapak jenenge banget ayo tiba-tiba ditawani, "Mas,
Wis lah 10.000 ngono tak piye jan. Ndak malah bubar. Sing kowe ra ndek niat, awale ra ndek niat meh ngopo-ngopo malah dadi ngopo-ngopo kan. Ya tujuane nek dilokalisasi kan jelas ya. Wong sing ape niat rono ya wong sing rono kan sing niat rono ya. Nek ora dilokalisasi, kowe lari ora niat ning banget ayo ditawani 10.000. Ya ayo Dik. Wah, ngono malah bahaya. Iku bahaya. Lah Al-Qur'an itu tidak menyediakan metodologi atau penjelasan yang rinci terhadap masalah-masalah. Itu yang pertama. Jadi asas pertama adalah awwaluha anna hadzal Qur'an kitabul hidayah. Al-Qur'an adalah kitab hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Saniha utawi kaping pindhone ma'alima irsyadiyah. At-ta'ammulu iku utawi berinteraksi atau bermuamalah ma'al Qur'ani dalam sertane Al-Qur'an. Bi'tibarihi iku kelawan milange Al-Qur'an, milang al-marja'iyata ing referensi utawa rujukan al-ulia kang unggul. Allati hiya al-marja'iyah al-ulia yatma'innu kang dadi tenang al-qalbu apa ati. Wal aqlu lan akal ilaiha maring al-marja'iyah al-ulia. Likai yakhuda supaya ento ngalap sapa wong anha saking al-marja'iyah al-ulya wa yastabitu lan ngetokake hukum sapa wong minha saking al-marja'iyah al-ulya. Ngetokake hukum anasira taharrukihi ing pira-pira unsure utawa bagiane perkara kang taharrukihi utawa ing pira-pira bagiane utawa unsure gerakane man utawa wong, gerakan segala gerakan adihni kang bangsa ati wan nafsi lan bangsa awa-awaan wasuluki kang lan bangsa budi pekerti. Minha iku setengah saking al-anasir. Awalan yata'amalu al-bahisul istima'iyul muslimu, yata'amalu bermuamalah al-bahis sepong kang bahis al-ijtimai kang bangsa sosial al-muslimu kang muslim ala tanawwi aghradihi netepi ing atase pira-pira ala tanawwi aghradihi netepi ing atase macem-maceme pira-pira tujuane al-muslim utawa al-bahis ma'al qur'ani dalam sertane Al-Qur'an listimbatil qawaidi wal mabadi'il 'amati krana ngetokake pira-pira kaidah wal mabadi'i lan pira-pira prinsip utawa pondasi al-'amati kang bangsa umum minhu saking Al-Qur'an. Allati hiya al-qawaid wal mabadi al-'amah tuwajjihu kang ngarahake apa al-qawaid wal mabadi al-'amah an-nadhara ing angen-angen. Wa tadbitu lan ngatur apa al-qawaid at-taqwimati ing pira-pira nilai. Wa min halan iku setengah saking al-qawaid wal mabadi al-'amah raf'ul haraji iku ngangkat keberatan. Keberatan di sini itu memberatkan. Jadi kita harus mengeluarkan mabadi utawa apa kaidah-kaidah umum dari Al-Qur'an yang salah satunya adalah Al-Qur'an itu mengajarkan kita untuk raf'ul haraji. Nek ana perkara sing berat iku di apa jenenge? Dimudahkan, aja digawe berat. Wa ma ja'ala 'alaikum minad dini min haraj. Wa ma ja'ala ora dadekake sinten Allah 'alaikum ing atase sira kabeh. Dadi ning dalam agama min harajin nyatane pira-pira nyatane keberatan. Al-masyaqqatu tajlibut taisir. Nomor 1 mau raf'ul haraj. Nomor 2 nih al-masyaqqatu tajlibut taisir. Utawi keberatan. Tajlibu iku narik apa al-masyaqqah at-taisira ing kemudahan. Wal amru sing kaping 3 kok nomor ya. Jadi kaidah-kaidah umum yang ada dalam Al-Qur'an itu nomor 1 adalah raf'ul haraji. Itu kasih nomor 1. Nomor 2 al-masyaqqatu tajlibut taisir. Nomor 3 wal amru idza dhaqa ittasa'a. Wal amru ta'i perkara idza dhaqa ing dalem nalikane rupek apa al-amr ittasa'a maka dadi luas apa al-amr.
Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Yuridu ngarepake Allah sinten Allah bikum kelawan sira kabeh al yusra ing kemudahan, wala yuridu lan orang ngarepake sinten Allah bikum kelawan sira kabeh al usra ing kerupekan utawa keangelan. Nomor 1, 2, 3, nomor 4 hurriyatul aqidah. Jadi al-qawaid wal mawabati al-amah dari Al-Qur'an itu yang nomor 4 hurriyatul aqidah. Rupane utawi iki berarti mubtada muakhirnya dari minha. Seiling ya. Wa min harful haraji lan iku setengah saking al-qawaid raful haraji utawi. Lah iki mubtada muakhir. La ikraha ora ana paksaan iku maujud fidin ing dalam agama. Faman syaa mongko utawi sapane wong syaa kang karep sapa man fal yu'min mongko iman sapa man. Waman syaa lan waman lan sapane wong syaa kang karep sapa man fal yakfur mongko kufur sapa man. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Undang-undang utawa ngajak sira ila sabili rabbika maring dalane pangeran sira bil hikmati kelawan hikmah wal mau'izati lan mau'izah pitutur al hasanati kang apik wajadil hum lan bantah sira hum ing wong akeh ahlul kitab maksudnya billati kelawan perkara dia kan utawi allati ahsan iku kang apik. Idfa' billati hiya ahsan. Idfa' bil hasira billati kelawan perkara hiya kan utawi allati ahsan iku luwih apik. Faida alladzi bainaka. Faidan mongko dumadaan alladzi utawi wong bainaka kang iku tetep ing dalem antarane sira kabeh wa bainahu bainaka kang tetep ing dalem antarane sira wa bainahu lan ing dalem antarane alladzi adawatun adawatun iku permusuhan ka'annahu kaya dene setunggune alladzi waliyun iku bolo hamimun kang parek. Wal mukminuna utawi wong mukmin akeh wal mukminatu lan wong mukminat akeh wong mukmin wedon akeh ka'gum iku utawi sebagiane al mukminun wal mukminat auliya ba'din iku koncone sebagian kang liya. Fafil kitabi al azizi jumalun amatun. Fafil kitabi mongko iku tetep ing dalam Al-Qur'an al azizi kang mulya jumalun utawi jumlah amatun kang umum. Wa jumalun lan pira-pira jumlah mutlaqatun kang mutlak. Yumkinu kang mungkin liman kedue wong apa sing mungkin tadabburuha apa ngangen-ngangen jumalun amatun wa jumalun mutlaqatun. Idza kanat al munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd ila qouli subhanahu. Al munafiquna utawi pira-pira wong munafik akeh wal munafiqati lan wong munafik wedon akeh ba'duhum iku utawi sebagian al munafiquna wal munafiqat min ba'din iku sebagian kang liya ila qouli subhanahu wa ta'ala tumeka maring pengendikane Allah subhanahu wa ta'ala. Yumkinu liman tadabbar idza itadabbaroha idza kanat salatihi idza lam nalikane ana ladihi iku tetep kedue man al malakatu uta apa sing ana apa al malakatu apa kemampuan al-lughawi atau kang bangsa bahasa wal hissu lan indra an-tanziru kang bangsa angan-angan apa sing mungkin apa ayyas tambito iki khobari yumkinu liman tadabbaroha ayyas tambito apa yen to ngetokake sapa wong minha saking jumalun amatun wa jumalun mutlaqatun ngetokake al qawaida ing pira-pira kaidah wal mabadi alam pira-pira mabda al amah pondasi prinsip al amah kang bangsa umum min qabili ma saking arahe perkara dakan kang wis nyebutake sapa ingsun ing man. Jadi ini yang kedua nggih. Bagaimana kita bermuamalah dengan Al-Qur'an. Yang kedua adalah ketika kita bermuamalah dengan Al-Qur'an, berinteraksi dengan Al-Qur'an, kita harus meletakkan atau menganggap Al-Qur'an sebagai referensi paling unggul. Al-marja'iyatul ulya.
al-marja'iyatul ulya, artinya kita meletakkannya paling atas. Itu biasanya ditempuh oleh para salafus saleh ketika menulis Al-Qur'an, ketika menulis kitab mereka. Paling mudah, coba kalian kalau punya kitabnya Imam Ghazali, buka satu bab di Ihya Ulumuddin kitabnya Imam Ghazali, pasti Imam Ghazali meletakkan Al-Quran di atas sebelum hadis maupun pendapatnya sendiri. Jadi ketika beliau membahas misalnya kitab Shaumi, mesti yang paling pertama itu beliau meletakkan Al-Qur'annya dulu. Jadi ayat-ayat yang berhubungan dengan Al-Qur'an, shaum, puasa itu diletakkan di paling atas, kemudian dikuatkan dengan hadis, kemudian dikuatkan oleh ijma', qiyas, kemudian pendapatnya sendiri. Itu artinya apa? Al-Qur'an itu al-marja'iyah al-ulya, sebagai referensi paling unggul. Nah, salah satu cara kita meletakkan Al-Quran sebagai referensi yang paling unggul adalah kita bermuamalah dengan Al-Quran dengan cara mengeluarkan dari Al-Quran, mengeluarkan apa? Kaidah-kaidah yang umum. Jadi Al-Quran itu ayat-ayatnya berisi kaidah-kaidah umum yang tidak bisa kita langsung pahami kecuali kita mengeluarkan ayat-ayat, kaidah-kaidah umum dari ayat-ayat tersebut. Contohnya, Al-Quran mengajari satu hal, yaitu tentang hurriyatul aqidah, kebebasan berakidah. Dari mana ini diambilnya? Dari ayat-ayat Al-Quran, la ikraha fiddin, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati wajadilhum billati hiya hasan. Itu hurriyatul aqidah. Ini mabda itu kaidah umum yang diambil dari ayat-ayat Al-Qur'an. Dari sini ada banyak sekali mabda. Jadi Syaikhul Jum'ah itu membahas al-mabadi al-udhma dalam kitabnya Waqala al-Imam. Sayangnya kita tidak mempelajari hal itu ya. Jadi kita hanya bisa mengenal beberapa kaidah-kaidah umum dalam Al-Qur'an yang bisa kita ambil dari kitab-kitab beliau. Asani atau saniyatan istimbatus sunanil ilahiyah. Utawi kang kaping pindho istimbatus sunanil ilahiyah iku ngetokake pira-pira sunnah al ilahiyah kang bangsa ilahi. Al hakimati kang ngatur li harakatil insani maring pergerakane manungsa wal mujtama'ati lan pira-pira masyarakat. Waladi lan perkara walati lan perkara maksudnya as-sunan al-ilahiyah tuan jihu kang ngarahake apa alati an-nadhara ing angan-angan pikiran aidon halimunah wa tusaidu lan ngarahake wa tusaidu lan batu apa alati ala husni fahmil waqa'i ing atase bagusnya pemahaman terhadap pira-pira kenyataan wal ahwal lan pira-pira keadaan al mutaghayyirati kang berubah-ubah. Binaan ala kulli syai'in, binaan kelawan dasarake ing ngatasé setuhune saben-saben suwiji makhlukun iku den ciptakake biqadarin kelawan takran utawa kodok lan kodar. Inna setuhune kita kulla syai'in ing saben-saben suwiji khalaqna iku nyiptakake sapa kita hu ing kulla syai'in biqadarin kelawan takeran. Wa anna lillahi lan setuhune iku tetep kedue Allah sunatan apane apa sunnahe apa sunnah. Jadi ini fa'il inna diletakkan di belakang. Awadatan utawa adat fita kecil hayati ing dalam ngira-ngiraki keuripan wa adasiha lan pira-pira kejadiane hayat wa fita debiri ahwalin nasi lan ing dalam ngatur pira-pira keadaan manusia. Fahal yang duruna illa sunnatal awwalin, fahal yang duruna mongko ora padha ningali sapa wong akeh illa sunnatal awwalina kejaba sunnahe wong kang padha dhisik. Falanda jida mongko ora bakal nemu sapa sira li sunnatillahi maring sunnah Gusti Allah tabdila nemu ing ganti
walang tajidalan ora bakal nemu sapa sira li sunnatillahi maring sunnah Gusti Allah tahwila ing ganti padha wae artinya. Qad khalat teman-teman wis dhisik min qablikum apa saking sadurunge sira kabeh apa sing dhisik sunanon apa pira-pira sunnah fasiru mongko lumaku sira kabeh fil ardi dalem bumi fangduru mongko ningalana sira kabeh kaifa kana ing kaya kepiye kana ana akibatul mukadzibina apa akibate kana tinemu nggih akibatul mukadzibina apa akibate wong kang padha ndorahake kabeh. Wa min hadhihi sunan lan iku setengah saking ikilah pira-pira sunnah. Sunnatut daf'i iku sunnah nolak bainan nasi ing dalam antarane manungsa awit tadafu'i utawa saling menolak. Walau la daf'ullahin nas walau la daf'ulan lamun ora ono oleh nolak Gusti Allah annasa ing manungsa ba'dhum ing sebagian kang liya bibadin kelawan sebagian ba'dhum ing sebagian manungsa bibadin kelawan sebagian kang liya lahudimat mongko yektine den robohake suamiu apa pira-pira biara-biarane Nasrani tempat ibadah orang Nasrani wa bi'un lan pira-pira gereja wa sholawatun lan pira-pira rumah ibadahe wong Yahudi wa masajidu lan pira-pira masjid yudkaru kang den sebut fiha ing dalem suami wa bi'un wa sholawatun wa masajidu apa sing disebut ismullahi apa asma Gusti Allah kasiran kali akeh. Walau latafullahin nasa lan lamun ora ana oleh nyegahe Allah annasa ing menungso ba'dhum ing sebagian kang liya bibadin ba'dhum ing sebagian menungso bibadin kelawan sebagian kang liya la fasadat lamun mongko yakti bakal rusak al ardu apa bumi. Wa sunnatul ikhtilafi wa min hadhihi sunani sunnatul ikhtilafi. Jadi ini mubtada muakhar. Wa sunnatul ikhtilafi utawi sunnahe perbedaan wa ta'addudi lan perbedaan ta'addud nggih berlain-lainan wa tanawu'i lan naun apa? Berjenis-jenis. Oke, maksudnya berjenis-jenis. Perbedaan berlain-lainan berjenis-jenis. Maksudnya apa? Allah menciptakan segala sesuatu itu berlain-lainan. Wala yazaluna lan ora padha gingsir-gingsir kabeh sapa wong akeh maksudnya. Mukhtalifina iku padha beda kabeh. Wa min ayatihi lan setengah saking ayat Gusti Allah khalqus samawati iku utawi nyiptakake pira-pira langit wal ardi lan bumi waqtilafu alsinatikum lan nyiptakake beda-bedane lisane sira kabeh alwanikum lan pira-pira warnane sira kabeh. Was sunnatul lati taqulu wa minas sunnah maksudnya was sunnatu utawi sunnah allati kang utawi as-sunnah taqul allati hiya sunnah taqulu kang ngucap apa allati wal akibatu utawi akibate lil muttaqina wal akibatu utawi akibat utawa nikmat kang agung ing dalem akhirat lil muttaqina iku tetep kedue wong kang takwa kabeh. Wa sunnatut tadawuli iki mubtada muakhar utawi sunnah giliran wal mudawalati lan pergiliran itu maksudnya bar ning wong iki ning wong liya bergilir. Watil kal ayyamu mudawiluha bainan nasi watil kal ayyamu lan ing dalem mengkono-mengkono dina nuda pira-pira dina nudawiluha ganti sapa ganti gilir sapa kita ha ing tilkal ayyam bainan nasi ing dalem antarane manungsa. Sing nomor loro ketika kita meletakkan Al-Quran sebagai al-marja'iyah al-ulum, berarti kita istimbat sunnah ilahi
yang ada dalam Al-Quran. Sunnah-sunnah ini tidak akan berubah sampai kapanpun. Ada sunnah yang berhubungan dengan manusia. Manusia maksudnya. Manusia sebagai individu. Sunnahnya apa? Lahir mati. Iku ora bakal berubah. Sunnahnya wong sing digariske kanggo digariske Gusti Allah kanggo wong sing individu iki. Lahir, no, tua, mati, terus seterusnya. Terus pokoknya lahir karo mati. Iku sunnah sih gak bakal bisa diubah. Walau tajidan sunnatillahi tahwil. Sunnah-sunnah Gusti Allah yang berhubungan dengan mujtama. Mujtama itu sosial. Contohnya berhubungan dengan kerajaan. Itu tidak ada kerajaan yang sepanjang sejarahnya itu bertahan sampai kapanpun. Kalau kalian baca Muqaddimahnya Ibnu Khaldun, itu ada teori sosial ya, tentang runtuhnya kerajaan-kerajaan. Jadi tiap kerajaan itu ada masa perintisan. Pertama dirintis, ya kayak cah cilik. Cah cilik kan belajar sih merintis. Terus kemudian masa masa nom-nomane utawa ya wis dirintis berdiri. Masa berdiri terus kemudian masa keemasan. Bermasa keemasan terus masa kemunduran. Bermasa kemunduran terus masa keruntuhan. Itu nek kamu belajar SKI di Matolin Falah kan mesti. Dari kekhilafahan siapapun, kerajaan siapapun pasti ada masa itu. Masa lahir terus kemudian matang, bermatang, kemunduran terus runtuh. Itu sunnah. Sunnatullahil lati qad khalat min qablikum wa lan tajida li sunnatillahi tabdila wa lan tajida li sunnatillahi tahwila. Itu enggak bisa diubah. Sunnah-sunnah itu enggak bisa diubah. Bismillahirrahmanirrahim. Asali sutawi perkara kang kaping 3 yakhudhu anha minha iya unsur unsur yang kaping 3 istinbatul ahkam syar'iyyah. Jadi ini perkara ini soal istinbat. Yang pertama istinbatul qawaid wal mabadi al amah, yang kedua istinbatus sunanil ilahiyah, yang ketiga adalah istinbatul ahkam syar'iyyah. Istinbatul ahkam syar'iyyah iku nggali hukum pira-pira hukum asyar'iyyah kang bangsa syarak min husanin al-Qur'an. Wahia utawi al-ahkam syar'iyyah allati hiya wahia utawi al-ahkam allati hiya allati hiya al-ahkam tuhakimu iku kang ngukumi apa allati atawajjuh utawa ngarahake jejegake apa allati atawajjuh ing ngarahake wasuluka lan suluk dipekerti ngarahake nahwa dhahirati ing arahe fenomena kenyataan mahallat dirasati ing ngarahake nahwa ad-dhahirati mahallat dirasati ing panggonane dirasah itu pembelajaran. Fal bahisu mengko tayo kang bahas ayam makana ing dalam endi-endine ana ing dalam endi-endine perkara kana kang ono sapa al-bahisu ya drusu iku bahas utawa belajar sapa al-bahisu idza makana ing dalem nalikane ono hada syai'u apa ikilah perkara mahallat dirasati iku panggonane pembelajaran mimma iku setengah saking perkara yakhluqu kang nyiptakake apa mak ladaihi kedue al-bahis nyiptakake tawajuhan ma ing oleh ngarahake endi-endine ngarahake tawajuhan ma ing endi-endine ngarahake fahuwa mongko utawi idama iki jawabane idama fahuwa mongko utawi al-bahisu mutalabun iku den tuntut di ayang dura gambare kelawan yang to ningali sapa al-bahisu fi marja'iyati ing dalem referensine utawa sumbere Al-Qur'an ha ing Al-Qur'an bali hi Al-Qur'ani rupane Al-Qur'an al-Karim kang mulya likai yang bitu supaya yen to
likayadbitu supaya yento apa ini yadbitu supaya yento ngikat sapa al-bahis tawajjuhahu ing oleh ngarahake al-bahis al-manawiyya kang bangsa manawi wasuluki lan bangsa budi pekerti minhu saking Al-Qur'an. Famasalan mengko ing dalam contone ya drusu. Ai fa'adribu masalah. Fa'adribu mengko gawe sapa ingsun masalah ing contoh. Ya drusu al-harbu al-amriki. Ya drusu belajar sapa al-bahisu al-harba ing al-harba ing perang al-amriki ya kang bangsa Amerika ala Vietnami ing atase Vietnam. Fayuqirruha mongko ngetepake sapa al-bahisuha ing al-harb al-amriki ya mabdaiyan ing pira-pira mabdaiyan ing pondasi. Dimna bahisi ing dalem sela-selane utawa ing dalem dimna bahsihi ing dalem sela-selane pembahasane al-bahis. Aw yata'arradu utawa ningali sapa al-bahis ala mabda'iha ing atase mabda utawa prinsip al-harb wa kulliyatiha lan pedomane utawa universale al-harb aw ala ba'di mumarasatiha utawa ing atase sebagiane pengaplikasiane al-harab al-amriki. Wangel ya. Mumarasah aplikasi. Kullu dalika utawi saben-saben mengkono kang tinutur labuda iku ora kena ora ayakuna apa yen to ana. Apa dalik min muntolakil ahkam syar'iyyati iku setengah iku saking nggon pijake. Wil titik pijak muntolak. Iku saking titik pijak al-ahkami titik pijak pira-pira hukum asyariyati kang bangsa syara allati hiya al-ahkam asyariyah tuharrimu kang ngaramake apa allati adzulma ing kedoliman wal udwana lan permusuhan bitelaken kelawan mutlakin sawaun padha dene ana minal muslimi saking wong muslim au ghairi muslim au min ghairi muslimin utawa saking saliyane wong Islam. Wasawa'un alal muslim lan padha dene alal muslim ing atase wong muslim apa ala ghairihi utawa ing atase saliyane wong muslim. Wa kadzalika lan kaya dene mengkono-mengkono kang tinut wa kadzalika lan iku kaya dene mengkono-mengkono kang tinut ad-darisu utawi wong kang belajar lisyuuni maring pira-pira urusan al-ijtimaiyati kang bangsa sosial wal iktisadiyati lan bangsa iktisad iku ekonomi wasiyasiyati lan bangsa politik wal faniyati lan bangsa kesenian. La budhe ora kena ora. Apa ayah takim apa yen tongkumi sapa alba adari sufi qadaya alwajibi ing dalem pira-pira urusan kang wajib wal jaizi kang wenang wal manilan kecegah ila marja'iyatil qur'ani maring referensi utawa sumber Al-Qur'an. Wa ayyuraji'ahu lan yen to balikake sapa al-daris hu ing Al-Qur'an bitadabburin kelawan angen-angen wa yuraji'u lan balikake sapa al-bahis lan wa yuraji'u lan balikake iki maksude ngerujuk ya wa yuraji'u lan nyerujuk sapa al-bahis ulamahu ing pira-pira ulamae Al-Qur'an liyani fasupaya ento ngerti sapa al-bahis ngerti hukmallahi ing hukume Allah Subhanahu wa taala fil kulliyati dalam perkara kang universal wal juz'iyati lan perkara kang partikular. Wah, angel. Ing dalam perkara kang umum wal juz'iyati lan khusus. Bismillahirrahmanirrahim. Sing nomor 3 iki kan istimbatul ahkam syar'i. Intinya apapun yang kamu temukan dalam masyarakat itu harus kamu rujuk hukumnya dalam Al-Qur'an. Mesti itu. Kalau kamu belajar fikih itu mesti Al-Qur'an ini mesti. Nek ora ana Al-Qur'an baru as-sunnahnya di mana? Kalau nggak ada as-sunnah baru ijma'nya mana? Kalau nggak ada al-ijma' baru al-qiyasnya mana? Itu mesti. Jadi meletakkan Al-Qur'an sebagai al-marja'iyah al-ulya itu berarti meletakkan Al-Qur'an sebagai sumber hukum. Sing bangsa syara. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rabi'u tawi
utawi unsur kang kaping 3 papat istimbatul maqasidi iku menggali pira-pira maksud al-kulliyati kang bangsa umum awil amati utawa umum. Wahya utawi al-maqasid al-kulliyah awil amah al-ahdafu iku pira-pira tujuan al-uliyah kang luhur li syariat kedua syariat illa allati hiya al-ahdaf al-uliyah li syariah tumasilu kang ngenggoni apa allati ruhaha ing ruhi al-syariah wallati hiya al-ahdaf al-uliyah tabitu kang ngikat apa allati at-tafkir ing pemikiran wal istinbat lan goleki hukum utawa menggali hukum wa tadbitu lan ngikat apa allati at-ta'amul ing ta'amul muamalah berinteraksi ma'a syariat yang dalam sertane syariat nafsi hayya wa dini syariat wa utawi al maqasidul kulliyah awil amah hifdun nafsi iku jogo awak utawa nyawa wa diyanati lan agama wan nasli lan keturunan wal akli lan akal wal mali lan bondo au mau utawa perkara yang talikuhu kang miliki hu ing ma'al afrodu apa pira-pira awak-awakan wa min samalan iku saking mengkono kang tinutur la yukirru ora netepake sapa wong fi bahsi ing dalem pembahasane wong siasatan ing politik au nahjan utawa dalan litaulatin maring utawa kedue negara au syahsin utawa awa-awan au mujtama'in ma utawa endi-endine sosial masyarakat idza ta'aradat sing dalem nalikane bertentangan apa siasah au nahjan litaulatin au syahsin au mujtama'in ma hadhil maqasidi ing dalem sertane ikilah pira-pira maksud al-uliyah kang luhur allati hiya al maqasid hiya kang utawi allati bimasabati hududillah iku ngenggoni pira-pira batase Gusti Allah azza wa jalla wa hurmatihi lan kehormatane Allah azza wa jalla mislah hurmatin nafsi al basyariyati kaya dene kehormatane nyawa utawa jiwa al basyariyati kang bangsa manungsa wala taqtulun nafsal lati haramallahu illa bil haqq wala taqtulun aja padha mateni sapa sira kabeh an nafsa ing awa-awa lati an nafas harama kang mesti ngaramake Allah sinten Allah illa bil haqqi kelawan kejaba kelawan hak annahu stune kelakuan man utawi sapane wong kota laiku mateni sapa wong nafsan ing awa-awaan bigoi nafsin kelawan saliyane awa-awaan au fasadin utawa kerusakan fil ardi dalam bumi fakaan nama mongko kaya dini mongko kaya dini utama fakaan nama mongko kaya dini fakaan nama kotala mongko kaya dini wong iku mateni annasa ing menungso jami'an halis kabehane waman lan wong ahyaha kang ngurip iku ora mesti ora mateni ya ha ing an-nafas fakaan nama mongko kaya dini wong iku fakaan nama ahya mongko kaya dene wong iku murid-murid annasa ing manungsa jami'an halis kabehane wa hadza utawi iki kang tinutur amun iku umum likulli nafsin kedua saben-saben awa-awaan kada kaya mengkene hurrimatin kada kaya mengkene kang tinutur maksudnya hibdun nafsi wal akli wan nasli wal mali wa mayam talikul afradu hurrima iku den haramake taghibul akli apa ngilangake akal ayang kanat endi-endine ana India tinemu al-wasailu apa pira-pira wasilah wa hadil ghayatu tawi ikilah tujuan kulliyatun iku universal utawa umum tastamilu kang cakup apa hadil ghayah ala ghayatin ing atase tujuan ukhra kang liya mudhammanatin kang tersembunyi kahib di salamatil badani kaya dene jogo keselamatane awak wasihati hilang kesehatane awak kami samalan saking mengkono-mengkono kang tinutur nah kami samalan iku saking mengkono-mengkono kang tinutur nadhafatul biati utawi kebersihane lingkungan biah lingkungan
Wa mukafahatut talawusi lan melawan polusi akeh ya, polusi udara, polusi udara rokok. Polusi udara, polusi mata, polusi kuping dan seterusnya. Wa hifdzil aqli lan kaidene menjaga akal minatagriri saking penyesatan bialwanihi kelawan pira-pira wernane at-tagrir wa hakadalan kaya mungkin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-maqasid asa wasali suha utawi kaping telune balik ma'alim irsyadiyah. Tak terus ke sini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, isa 10 menit. Iki jame ku kelewatan lho. Bismillahirrahmanirrahim. Wasali suha utawi kang kaping telune ma'alim irsyadiyah. Hada ta'amuli utawi ikilah ta'amul utawa interaksi. Mal Qur'ani dalam sertane Al-Qur'an la budaya ora kena ora ayat hakam apa yen to hukumi utawa jejegake antahakamahu iku yen to jejegake ngukumi hu ing Al-Qur'an. Astagfirullah. Jejegake hu ing Al-Qur'an dua pitu fahmin apa pira-pira aturane pemahaman. Ahamuha utawi perkara kang paling penting saking dua bitu fahmin. Ahamuha iku utawi perkara kang paling penting saking dua bitu fahmin awalan. Al-awalu iku utawi perkara kang awal, al-kitabu iku Al-Qur'an nafsuhu ya wadin Al-Qur'an. Bimana annahu kelawan makna annahu sunna Al-Qur'an. Hujjatun iku dadi bukti ana nafsi ing atase Al-Qur'an awadin Al-Qur'an. Au anna ba'dahu utawa sebagiane utawa sak temene sebagian Al-Qur'an hujjatun iku dadi bukti ala ba'din ing atase sebagian kang liya. Au bitambirin atakin utawa kelawan bitabir au bitambirin adabkin utawa kelawan pengendikan adabkin kan luweh jeru annahu setuhune Al-Qur'an la budda iku ora kena ora minal jami annahu setuhune perkara la budda annahu setuhune kelakuan la budda iku ora kena ora minal jami apa saking min lil ziyadah lambuta iku ora kena ora minal jam'i apa ngumpulake baina adilatin ing dalem antarane pira-pira dalil wa nususin pira-pira nas ayatin tegese pira-pira ayat ngumpulake kula masalatin ing sekabehane masalah hatta lan sehingga ora tumiba sapa kita fima ing dalem perkara nahakan nyegah Allah subhanahu wa ta'ala anhu saking ma bisyiddatin kelawan banget biqaulihi kelawan pengendikane Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd afatu'minuna nata padha iman sapa sira kabeh bi ba'dil kitab kelawan sebagian kitab wa takfuruna lan padha kufur sapa sira kabeh bi ba'dil kelawan sebagian kitab kang liya fama jazaa mongko fama jazaa Fama jaza uman mongko ora ana jaza uman apa fama jaza uman mongko ora ana utawi ganjarane wong ya fa'alu kang nglakoni sapa man dalika ing mengkono tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd minkum sanging sira kabeh illa khizzun kejaba ora ana apa kejaba kehinaan fil hayatid dunia yang dalam keuripan dunia. Wa yaumil qiyamati lan ing dalam dina kiamah yuraduna den balekake sapa wong akeh ila asyadil adabi maring sak bangete siksaan. Wa mallahu lan ora ana utawi Gusti Allah bi ghafilin iku dat kang moho apa dat kang lali amma sange perkara tak malu kang padha nglakoni sapa sira kabeh. Wal jamu utawi ngumpulake banal ayat ing dalam pira-pira ayat ing dalam antarane pira-pira ayat yujli iku bisa ngakehake apa al jamu bainal ayati al fahma ing pemahaman siapa
terutama, aku arti bahasa Jawa ini apa? Siyama terutama ida tamma endal nalikan sempurna hasmu masailil muhkami apa pemecahane pira-pira masalah muhkam wal mutasyabihi lan mutasyabih wal am lan am wal khas lan khas wal mutlaq wal mutlaq wal muqayyad wal muqayyad wal nasih lan nasih wal mansuh lan mansuh. Iki istilah-istilah dalam ilmu usul fiqh. Fala budda mengkora kena orang minal wa'yi saking kesadaran bidalika kelawan mengkono masailul muhkam mutasyabih ila akhirih hatta la yaqau sehingga ora tumiba sapa wong al-bahis sapa al-bahis al-muslimu sukang muslim fi khatail fahmi ing dalem salahe pemahaman wal istidlali lan olahe gali hukum utawa gali dalil ahamuha asani utawi perkara kang luwih utawi perkara kang penting saking dua bitu fahmin asani iku perkara kang kaping 7 iku utawi perkara kang kaping 7 as-sunnatu iku sunnah utawa al-hadis. Jadi ngene sing kaping 3 iku ketika kita bermuamalah dengan Al-Qur'an kita harus tahu ilmu-ilmu yang berhubungan dengan Al-Qur'an atau tahu caranya memahami Al-Qur'an. Bagaimana? Yang pertama adalah dengan Al-Qur'an itu sendiri. Al-Qur'an yufassiru ba'duhu ba'dan. Al-Qur'an menafsiri sebagian yang lain. Itu harus kalian pegang dulu. Jadi kalau kalian menafsiri Al-Qur'an itu harus dicari ayat-ayat yang berhubungan dengan Al-Qur'an tersebut. Ayat-ayat yang berhubungan dengan ayat tersebut dalam Al-Qur'an. Baru ketika kalian sudah begitu, sudah menafsiri Al-Qur'an dengan Al-Qur'an, tafsirilah dengan sunnah. Wahya utawi sunnah dhabitun iku perkara kang ngatur akhirun kang liya. Utawa aturan, dhabit itu aturan. Aturan akhirun kang liya. Lifamil Qur'ani maring memahami Al-Qur'an oleh istimbatilan gali hukum min sange Al-Qur'an. Ladal bahisi kedua kang bahas. Faya mengkau tawi sunnah syarihatun iku perkara kang jelasake mubayyinatun tegese perkara kang jelasake lahum maring Al-Qur'an. Dari kamu tami mengkono as-sunnatu syarihatun mubayyinatun lil Qur'ani liqauli ta'ala itu karena pengendikannya Allah Subhanahu wa taala. Wa ma anzalna nur nurake sapa kita alika ing tasih sira Muhammad al-kitaba ing kitab utawa Al-Qur'an illa litubayyina kejaba yen ton jelasake sapa sira Muhammad lahum maring wong akeh alladzi ing perkara ikhtalafu kang padha beda-beda sapa Allah sapa wong akeh fihi ing dalem alladzi wa hudan lan dadi petunjuk wa rahmatan lan dadi rahmat liqaumin kedue kaum yang minuna kang kudu iman sapa wong akeh. Wa nazzalna lan nurunake sapa kita alika ing atas sira Muhammad alkitaba ing Al-Qur'an tibyanan hale jelasake likulli syai'in kedue saking saben suci wa hudan lan hale dadi pitutuh wa rahmatan lan dadi rahmat wa busyara lan dadi pebungah lil muslimin kedue wong pira-pira muslim. Wa anzalna lan jelasake sapa kita wa anzalna lan nurunake sapa kita ilaika maring sira Muhammad adzikra ing pitutur iki maksudnya Al-Qur'an. Litubayyana supaya terjelasake sapa sira Muhammad linnasi kedue menungso marang menungso menjelasake ma ing perkara nuzila kang mesti turunake apa ma ilaihi maring annas wala'allahum lan supaya utawa menawa wong akeh menawa utawa wong akeh ya tafakkaruna iku padha mikir-mikir sapa wong akeh. Inna astuhune kita anzalna iku jelasake nurunake sapa kita ilaika maring sira Muhammad Alkitab ing Al-Qur'an bil haqqi kelawan bener litahkum supaya ento hukumi sapa sira Muhammad bainan nasi dalam antara menungso bima kelan perkara araka kang wis nduduhake ka ing sira Allah sinten Allah wala takul lan aja ana sapa sira lan aja ana sapa sira Muhammad lil khaini namaring pira-pira wong kang berkhianat khasiman iku kang mentah. Jadi yang kedua adalah kita ketika bermuamalah dengan Al-Qur'an, pemahaman kita terhadap Al-Qur'an tidak akan lengkap kecuali dengan sunnah nabawiyah. Jadi gini, kiana cerita, sebenarnya cerita itu dari zaman ke zaman sudah ada. Orang yang mengkaji tentang ilmu tafsir mungkin pernah dengar penjelasan tentang ini.
Ada kelompok yang dinamakan Al-Qur'aniyun. Apa itu? Itu sudah ada pada abad kedua Hijriah. Al-Qur'aniyun adalah orang-orang yang menganggap sumber dalam Islam satu-satunya hanya Al-Qur'an. Itu jenenge Al-Qur'aniyun. Jadi dia menolak sunnah nabawi. Kenapa? Karena sunnah nabawiyah atau hadis itu baru dibukukan dengan sempurna pada abad ke-2 dan ke-3 Hijriah. Jadi terpaut masa yang begitu jauh dari Kanjeng Nabi, sehingga mereka itu meragukan kesahihan apa yang disandarkan kepada Nabi. Sementara Al-Quran diriwayatkan secara mutawatir, sehingga dia hanya percaya kepada Al-Quran. Fatal sekali. Hal ini masih ada sampai zaman sekarang. Saya pernah ketemu orang di Jogja. Orang itu hafal Quran. Saya menyebutnya orang apa? Manusia Al-Quran. Saya beli buku itu banyak dari dia. Dia itu hafal sekali Al-Quran. Hafal terjemahannya lebih tepat. Lebih tepat itu hafal terjemahan. Kalau hafal Al-Quran itu hanya sebagian surat. Di sana itu pemahaman terhadap Al-Quran luar biasa. Tapi satu hal yang saya kritik dari beliau, saya juga ngomong. Dia bilang bahwa dia hanya percaya sama Al-Quran. Saya tidak terlalu percaya dengan hadis Nabi. Karena alasan tadi yang saya ungkapkan, hadis Nabi itu baru dibukakan ini. Begini, jenengan bisa sholat itu bukan karena Al-Quran. Jenengan bisa sholat itu bukan tata caranya, itu bukan dari Al-Quran. Gak akan nemu kan? Dalam Al-Quran, aqimus sholat ismunut, aqimus sholat dirikanlah sholat. Piye caranya ya arti. Bagaimana caranya? Ya dengan membaca sunnah nabawiyah atau dengan hadis. Gak akan ketemu kalian nemu, gak akan ketemu caranya sholat dalam Al-Quran. Pun ketika kalian memahami waktu sholat dari Al-Quran, kalian hanya menemukan 3 waktu sholat. Aqimis sholat liduluki syamsi ila ghosakil laili wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana masyhur. Kelompok tutok itu. Liduluki syamsi ila ghosakil laili. Berarti waktu subuh, waktu ghosakil laili, terbenamnya matahari, dan ketika malam Isya. Berarti soal itu tolong tutok. Padahal ijma umat Islam itu mengatakan bahwa sholat itu 5. Ijmanya seperti itu. Wah, kalian nggak bisa hanya mengandalkan Al-Quran. Maka posisi as-sunnah atau al-hadis di sini adalah syarihatun wa mubayyinatun lahu, menjelaskan Al-Quran. Al-lughatul arabiyyatu, utawi kang kaping 3 al-lughatul arabiyyatu iku bahasa Arab. Sitiklah ya sampai nomor 5. Al-Quran mengko utawi Al-Quran kitabun iku kitab Arabiyyun kang berbahasa Arab, mubinun kang pertelo. Yuqalu kang den angen-angen apa Al-Quran bil arabiyyati kelawan bahasa Arab liqaulihi krana pengendikane Allah Subhanahu wa taala. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Inna sedune kita anzalna iku nurunake sapa kita ing Al-Quran. Hu ing Muhammad nurunake Qur'anan ing Quran Arabiyyan kang berbahasa Arab. La'allakum menawa sapa sira kabeh takiluna iku wong kang padha mikir sapa sira kabeh. Kitabun ai hadhi kitabun. Kitabun utawi ukilah kitabun utawi iki kitabun iku kitab fusilat kang den jelasake utawa den penco ayatuhu apa ayate kitab. Qur'anan rupane Al-Qur'an Arabiyyan kan berbahasa Arab liqaumin kedue kaum ya alamun akan padha ngerti sapa kaum. Bilisanin kela Arabiyyan mubin. Bilisanin kelawan lisan Arabiyyan kang berbahasa Arab mubin kang bertela. Wa hada lil bayani wa tabyini. Wa hada utawi iki kang tinutur lil bayani iku kedue jelasake wa tabyini lan jelasake. Wa ma arsalna lan ora nurunake sapa kita min rasulin saking utusan illa bilisani qaumi kejaba kelawan lisane qaumi rasul liyubayyana supaya yen jelasake sinten rasul lah maring wong akeh. Ar-rabi'u ta'ala kang kaping 4 al-ijma'u ku ijma'.
Fawa ajma'at mongko utawi perkara ajma'at kang wis sepakat al ummatu utawa apa sapa umat au ulama asrin utawa ulama sijine wektu sijine abad ala fahmihi ing atase pemahamane ma bimaknan kelawan makna wajib mongko wajib aliman kedue wong aliman kang ngertosi sapa man bi kelawan ma ayat apa ya yen to nekotake sapa man bi kelawan ma wala yukhalifa lan ora wa alla yukhalifa maksudnya wala yukhalifa lan ora apa ma wala yukhalifa lan ora blenjani janji makane wala yukhalifa lan ora menentang nyulayani wala yukhalifa lan ora nulayani sapa man bu ing man wa in jazan lamun wenang la kedue man aya fama yang to mahami sapa man ghairuhu ing liyane ma bi ghairi mukhalafatil mujma'i kelawan tanpa nulayani perkara kang den sepakati alaihi apa al wa hadza utawi iki dobitun iku aturan bayanun kang pertera wa hadza utawi iki bayan dobitu bayanin iku aturan jelasake la dobitu insya'in ora aturan insya iku munculake hukum kama kaya perkara hukum kang utaimam bayanan iku tertelake fi juz'iyati usulil fiqhi ing dalam juz'iyati usul fiqh maksudnya bi al ijma itu tidak memunculkan hukum baru hanya menjelaskan hukum baru berdasarkan apa yang disepakati oleh ulama. Gak ada ijma itu bikin hukum baru yang tidak ada dalam Al-Quran maupun As-Sunnah. Al-Khamis utawi kang kaping 5 al-maqasid iku al-maqasid asy-syar'iyyah kang bangsa syara. Bihaisu gambare kelawan bihaisu layu karru gambare kelawan gambare sekiranya ora den ulangi al-fahmu apa pemahaman. Wal istimbatu lan oleh gali hukum al jadid kang anyar alladhi ya al fahmu wal istimbatul jadid yasilu kang teko tumeka utawa sampai ilahi maring alladhi al bahisu sapa kang bahas ala hadhil maqasidi ngatasi ikilah pira-pira maksud bil butulani kelawan batalake kasya'ni kaya dini perkara fil ijma'i dalam ijma' wallahu a'lam bis shawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.